Sapi turu bisa nendro. Boleh, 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 es.
Gambo elek. Kok iso? Jahat. Kok iso? Sing mesraan. Baleni, yo yo yo. Baleni. Piye sing mesra? Sini. Ayo. Wis ra sido. Ora mesra-mesranan. Moh. Wis ora. Pun. Piye ta wong kok serba salah. Alah, aku padune arep mbok pacaki to ben bagus to. Anu ora kok to, Dek, nggih. Sampur namil, Dek. Ora. Iki apa ta? Dirokok yo ora oleh request ngene. Nadyan wadon sarata. Jaranane ki wis bar ta kike? Wis. Oh alah, wis bar bae, Pak. Mane banyu bane. Alah, jarane elek kok. Tinggal mulih. Alah jaranane tuwek kok, rasa terus ke. Sesuk tuku kaset ya. Kita YouTube ae. Heeh. Ki mangane pamundutne lho, nggih Mas Gareng nggih. Gebuk semoro. Mengkirin nggih Pak nggih, dibotolasaken dikirin. Sakar bisa dereng wonten gubuk asmara monggo diaturke. Iji wonten suwun, Dok. Enang segala tepang wonten caping gunung ngapura kadang nada Sanjaya. Pimpinan Kang Mas Ambar geng miji saking lelatan Pandu Sanjaya. Sineng goyong bagus audio sound system juga masih dalam rangka resepsi ngunduh mantu. Kang Mas Bagus Darmuji yang telah menemukan pujaan hatinya Mbak Mei Vianita. Dok Iis kene ki ana pamundutan lumantar pipun Bapak Narko. Nggih, maos. Tembangipun. Oh, Pak Joko sakit. Ane tembang gubuk asmara. Apa cek ora? Pilih keparan Pak Joko ning karepe Mbak. Nggih, monggo Pak Joko. Pundi, Nggih? Piantene. Oh, nggih. Nggih. Sakdene pun diaturaken Dok pamit.